Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian kula ing pasinan basa Jawi. Dinten menika kita badhe ngremet bab caranipun nulis kangge aksara Jawa. Kados pundi menawi badhe nyerang penggunaan aksara Jawa, saha kados pundi caranipun nyerang pasangan penggunaan aksara Jawa. Langsung kemawon mlebet ing tuladhanipun. Sabenipun batasaken bisa dibadhaken ya ana tuloso contoh tembung. Ingkang sepisan ana karyono, apa loro ana meja kursi, apa telu ana mangan tape. Nah, kita lebet ing tuloso ingkang sepisan karyono. Piye to carane? Yen ing pasinaon kala wingi wis sinau bab sandangan, swara, panyebut wanda saha sandangan wiyajana. Nah, iki saiki bakal diterapke kabeh ing nggone dicake. Carane nulis karya. Datekke ning nggone tabel aksara Jawa. Pertama sing ditulis K. Banjur ben iso dadi ana ere ora nganggo roti tangkon. Sanes ngeten ananging ginakaken layar. Kadang sampun diwaos K. Lajeng yono langsung ginakaken aksara ya. Banjur no. Nah, menika sampun kawaos karyono wis diwaca karyono. Lajeng mlebet ing tulodo kalih menika wonten meja kursi. Menawi kalawas setunggal bentuk sampika kalih tembung. Meja kursi. Tulis dhisik mo. Nah, banjur iki nganggo popet apa tali. Jadi tadi popet. Popet kuwi nek di omong ki lak berarti popet kuwi kanggo nulis sing suarane e. Taling berarti suara sing ditaling ditambahi suara sing kuwi ya taling. Nah, nek iki meja suarane berarti kanggo ditaling. Kayak ki ngarepe meja. Nah, menika sampun kawas meja. Saiki terusane kursi, meja kursi. Berarti ini jika sandangan suku supaya suarane ibu. Ngaten nggih. Kayak layar ukur. Lajeng so dikai sandangan dulu. Nah, menika sampun kawas meja kursi. Menika tulodo ingkang tasih sederhana, sing simpel, ora ana pasarane, wong ngecake legena karo sandangan. Saiki bakal ngecake sing ana pasarane. Contohnya ana mangan HP. Yeling-eling pasangan kuwi dudu konsonan. Ning pasangan sing ndadekke aksara sadurunge dadi konsonan. Ayo bareng-bareng ditulis. Bocah-bocah aja lali nyepake buku karo pulpene. Nah, iki ditulis bareng-bareng ayo bocah-bocah ning omah nyepake buku terus nulis. Mangan tape pertama mo. Lajeng aksara ngo. Lajeng no. Ngaten nggih? Biasane bocah-bocah iki kleru nulis nek pasangan iki konsonan, berarti nek mangan berarti mangan kene kaya pasangan no. Biasane nek nulis ngene iki. Nah, iki kleru. Sing bener tetep nulis ning kene no. Mangana. Saiki ben none mati. Iki dikai pasangan. Pasangan apa? Pasangan aksara saubare iki. Ning kene no berarti pak aksara saubare yaitu to. Berarti mangan pasangane to kayak iso ngene. Mangan ta pe.
iki wis diwaca mangan tape. Nggih menika tuladhan pun. Dadi wis sinau piye cara nulis nganggo sandangan, wis ana pasangan. Nah menika sampun ngecake kalih punika. Nggih sampeyan kita mlebet ing tuladha ukara. Kepiye cara nulis ukara? Yen mau wis tembung kuwi gampang, wis aksara biasa kali tulis. Nek ukara ana tambahane. Sakdurunge nulis ukara kuwi dikeki sing jenenge rambut. Nah, ini iki kuwi nandani yen sing bakal diwaca kuwi jenenge ukara, kalebu ukara. Amargi makin menawi nyerapaken awujud tembang menika tandane dudu meneh. Langsung tulis aku. A nganggo aksara H. Ngeten. Dadi H kuwi nek maca loro, H antep karo H ampang. Nek sing antep kuwi maca H, yen sing ampang kuwi maca O. Ngeten. Aku seneng. Nah, iki seneng berarti nganggone pepet. Seneng. Nah, carane nulis jajak. Menika mboten ning sajane pepet, ora ning jane pepet ini ora. Dadi cecake ning jane pepet. Kayak ngene. Aku seneng. Lanjut maca buku. Nah, yang wis rampung wis pungkasane padha iki nek dikai titik, berarti kene ya dikai titik. Nah, ini padha lungsi. Dadi nek loro ngene iki padha lungsi iki padha karo titik. Ning yang siji jenenge padha lungsi. Padha lungsi iki mau titik. Nek siji jenenge padha lungsi kuwi koma. Nggih menika tandha sing kudu ana nek nulis ukara. Sameneika tuladha ukara ingkang ana kalih. Wonten seratan aja lali nganggo masker. Aja lali sing pertama dikai adet-adet. Ngaten. Aja nulis nganggo meneh. Lali nganggo masker. Menika aja lali nganggo masker. Menika biasane matur dhek pasangan kok. Aja lali dicatat terus sesuk sing rumah hati iki sesuk yang lali iso buka carane. Nggih menika kala wau pasingan ngibak nulis nganggo aksara Jawa. Sekilas ngono kuwi mengko iso dikonangi dhewe karo para siswa arep nulis ukara apa wae. Aja lali ukara iki nganggo padha adat-adat, padha lungsi, padha lungso. Nggih.